Hello para pedagang lan investor. Project punika ing tutul karo sampeyan sistem Guru Markets. Ayo miwiti karo data umum babagan perusahaan. Yen sampeyan kasengsem, sampeyan bisa ngaso. Sampeyan bisa nyinaoni kabeh indikator organisasi kanthi luwih teliti. Kita bakal bandingake indikator dasar utama perusahaan karo sampeyan. Globus Medical, Inc ticker, GIM-ED. Review iki adhedhasar data saiki ing 21 Mei 2025. Miturut klasifikasi Guru Markets perusahaan Globus Medical Inc kalebu subkategori Specialized Medical Equipment, 37 organisasi melu ing comparison, kang cukup wakil. Kita bakal katon ing pancasan pesenan ing mburi video iki. Asil kanggo perusahaan sing diteliti yaiku 9 saka 10 poin. Skor rata-rata kanggo subkategori 2,4 terms. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar banget ing pasar saham kita kabeh. Elingo yen skor rata-rata kanggo kabeh pasar saham as minangka 1,9 poin. Marang skor perusahaan 9 Globus Medical Inc. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Globus Medical Inc lan saham subkategori. Kita bakal weruh sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Globus Medical Inc nuduhake owah-owahan minus 3,7%. Marang owah-owahan rega ing subkategori 17,4%. Kapitalisasi pasar perusahaan Globus Medical Inc gunggungipun 8,34 miliar dolar. Kanthi kapitalisasi pasar 64 US dolar miliar, subkategori regane 1 US dolar 5 sen miliar. Globus Medical Inc nuduhake 13,059% lan minangka salah sawijining perusahaan paling gedhe ing subkategori kasebut. Regane buku perusahaan kira-kira 3 US dolar 41 sen miliar. Lan kapitalisasi neraca subkategori yaiku 14 miliar dolar. Globus Medical Inc iku 23,814%. Kanthi bandingake saham kapitalisasi pasar lan imbangan, kita ndeleng ing ngisor iki. Nuduhake Globus Medical Inc ing subkategori ing kasus penilaian kapitalisasi pasar saham yaiku 13,059%. Regane buku 23,814%. Iki 82% luwih saka nuduhake nilai pasar. Taksiran pangsa pasar lan kapitalisasi neraca perusahaan ing subkategori apik 1 poin. Kewajiban utang organisasi iku 0 US dolar 6 sen 8 miliar. Utang kanggo nilai buku punika 2% saka usaha. Hasil tingkat utang perusahaan apik banget 2 terms. Rasio regane pasar saham perusahaan kanggo laba yaiku 45. Kanthi rata-rata ing subkategori 0, iki luwih apik tinimbang rata-rata ing subkategori. Nilai pasar kanggo rasio pangentukan dibandingake perusahaan ing subkategori, apik banget 2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana 186 US dolar mayuta-yuta. Bati digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi samestine 504 US dolar mayuta-yuta. Iki 171,9% luwih saka saiki. Taksiran indikator media WI samestine ing comparison karo perusahaan ing subkategori apik 1 titik. Rega perusahaan kanggo rasio revenue punika 3,3. Rata-rata ing subkategori yaiku 3,7, yaiku 11% luwih murah tinimbang rata-rata subkategori. Evaluasi nilai pasar perusahaan kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana 2.510 US dolar mayuta-yuta. Revenue mangsa kanggo sabanjur 12 sasi samestine 4 US dolar 1 sen miliar.
Iki 63% luwih saka saiki. Taksiran pratandha penghasilan mangsa ngarep dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 1 poin. Wates sales punika 7,4%, karo rata-rata ing subkategori -5%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 12,4%. Penilaian marginalitas dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Bagian perusahaan ing syarat-syarat jumlah personel ing subkategori punika 9,893%. Sing 32% kurang saka pangsa kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha, saben pegawe organisasi padha karo $1.573.000. Lan ing subkategori ana $1.192.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja organisasi punika 32%. Taksiran jumlah ibu kutha saben pegawe ing comparison karo pratandha ing subkategori passable 0 terms. Jumlah media WI saben karyawan individu saka perusahaan punika $35.000. Kanthi rata-rata ing subkategori -$16.200. Lan prabdan antarane rata-rata subkategori lan tokoh perusahaan $51.000. Evaluasi bati saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Dodolan perusahaan saben karyawan $474.000. Ing subkategori $326.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 45%. Evaluasi revenue saben pegawe dibandingake pratandha ing subkategori apik 0,5 terms. Volume transaksi singkat cocok kanggo 3,8%, karo rata-rata kanggo subkategori 6,4%. Iki minangka indikator saka risiko remote cendak. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 39% kanggo perusahaan Globus Medical Inc. Ing subkategori, tingkat iki 63%. Rega saham perusahaan saiki watara $61.59. Target rega konsensus kanggo enggo bareng perusahaan iku watara $85.16. Rega nyata lan ramalan konsensus kira-kira 38%. Ayo menyang meja pesenan, sing kasedya kanggo kabeh wong, link kasebut ana ing komentar sing disemat. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan digawe ing mangsa diwenehi, dening informasi evaluasi simpenan lan sistem referensi guru, markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka, link ing komentar pinned. Minangka asil saka analisis saham perusahaan Globus Medical Inc. Sistem informasi lan referensi guru, markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Buka pesenan kanggo nambah ing rega $61.6. Menehi hasil buka amarga perusahaan wis cukup dhuwur. Pambiji organisasi ditindakake adhedhasar metode penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 69,34. Mandeg mundut disetel ing 53,86. Yen pesenan ora ditutup kanthi jupuk bati utawa mandeg mundut. Kesepakatan kasebut bakal ditutup kanthi mandiri adhedhasar asil dagang ijol-ijolan tanggal 20 Juni 2025. Utawa ing dina dagang pungkasan sadurunge tanggal iki. Ticker STA punika pesenan imbangan kanggo ngedol. Video ing menehi hasil wawas bakal utawa wis diterbitake ing saluran iki. Nalika nutup pesenan apa wae sing utama utawa ngimbangi. Urutan ngelawan tetep ing rega final. Matur nuwun banget kanggo nonton video iki lan gunakake sistem bantuan saka guru, markets. Sampeyan kabeh penonton paling keren ing kabeh planet.